Besok ning energine aja ngantek kendor. Yo harus tetap energik no. Ketok iki seneng-seneng wujud prihatin. Kowe ngerti ta? Prihatin ki piye? Pereh-pereh ning batin. Doa sing mustajab ki sepertiga malam terakhir. Lah. Ya mung nek wong Jawa ki paribasan ora diwedarke ngantek detail ngono lho, Jan. Dadi prihatin iki melek ngono ya prihatin. Prihatin, sepertiga malam terakhir ki doa-doanya ijabah. Lho, wong donga ki ning omah ya prayoga, ning tempat ibadah ya utama, ning nggon sepi ya entuk. Donga ning pinggir kali ya etuk ning tetep le nyuwun karo Gusti Karya Jagat, ora njaluke karo watune, ora karo ringine, ora karo banyune ning njaluke karo Gusti Karya Jagat lho. Ora ana daya kekuatan sing ngalahke kekuatane Gusti Kang Agung. Kowe merdukun, kuwi aja njaluk karo dukun. Kuwi mbok menawa kowe ora iso ndonga monggo lantaran pripun nggih Mbah Dukun. Lho, dadi ora karo dukune ngono kuwi. Nek ana sing percaya, nek sing ora percaya wis ndongane awake dhewe ngono. Lah kon dhisik taren dukun mah kon begagahi. Lah ngopo? Dukun bayi. Oh. Lha aku kan ndonga sing istiqomah ajeg kulane dukun bayi. Dukun bayi. Ngaturaken menapa menika Mas Petruk menapa laju? Menika badhe undian Durpres. Durpres. Ingkang undi Brigjen Ludi. Oh, nggih Brigjen Ludi. Monggo Brigjen Ludi. Kasuwun memandu untuk door prize. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat maula wa nikmat nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku, minta tertolong marang aku. Ora ana daya linangku kajaba saking Allah Kang Monggo ndan. Matur sembah nuwun Nggih nggih. Mas Bagong Gareng Petruk. Oh nggih nggih. Mbak Mimin, Injih, apa? mulane wong urip nyambut gawe tunggoni bojo. Nggih. Gitu iki saya lihat Mas Sigit Mas Sigit ketenggani ditunggoni. garwa. Sing niku sing ngendang Jaipong ditenggani. Calon. Terus jenengan sing nenggani sinten? Kula nggih, nek kula kan tesih piyambakan. Oh, tesih lajang ta. Ibaratnya panganan kula menika tesih dagangan. Nah, ayo congko bar iki diroyok nggih. Ibaratipun mboten kudu Oh. nek sing pancen tenanan di situ penyiar berlomba-lomba. Nah, Monggo memperebutkan sosok Mimin Nah. menika. dagangan. makanya dagangan ini kadaluarsa. nanti ini salah satu hadiahnya Mbak Mimin. Loh, Durpres. Durpres utama buat bapak-bapak Iya. menginap satu malam di Swiss Bell bersama Mbak Mimi. Iya. Gerawuk-gerawukan. Kesempatan ini teman-teman Hiu Perkasa silakan merapat ke depan karena door prize-nya ada di kursi-kursi itu. Di kursi-kursi Ayo, depan. yang mau mendapatkan bukan door prize ini grand prize. Grand prize. Ada 5 Di bawah kursi. ya, kemudian itu ada dispenser 3, kemudian kulkas Maju 4 maju. pintu. Maju. Kulkasnya 4 pintu. Kulkas 4 pintu, Pak. Nggih. Ngarep mburi ngiwa nengen dhuwur dadi buka blak. Rusak niku. Ayo silakan duduk. Monggo rekan-rekan Nanti Hiu Perkasa. hitungannya dari kanan sini, dari kanan ini yang paling depan, sap depan yang kursi biru kok dibukai loh wisan. Mbak Mimi asal lenggah mriku, Pak. Wong nggih, monggo. On Monggo. sopir pun aku dirombong. Kok kaya ayu-ayu wong. Terus lengempanke terus piye? Kempit, Pak. Apri ki anarkis. Atau ayo itu yang di belakang maju sini itu yang belakang sendiri itu. Ya, sekarang Itu yang baju merah itu loh belakang sendiri sana itu loh. KSPG kapal api. Wow. Oh, Mbak SPG juga boleh.
Mbak yang dari kapal api silakan duduk ke depan nanti juga berhak. Ya berak, duduk di depan sini. Duduk. Mbak, ayo Mbak. Mas aku dalang ki kedepe Ya, dibok ayo ya besomat. ke depan duduk di kursi. Bu Igit, tadi Ya, siang Pak Igit nakal loh, saya seksinya. Kalau seksine Pak Au nakal. Nggih. Siang Pak Igit zina mata. Pak Au nakal, kalau seksine. Bojoku iku sing ngeloske aku. Kalau nek kon ngoyo woro ora tekan, kalau seksine. Wong dalang ki ora entuk jaim ning ndur panggung. Sekarang Lah dalang. Ya sini Monggo betul. sayangku, Wah, cintaku ya. tombo ngantuk. SPG kapal api. Mbak ngajeng Mbak, Mbak depan sayangku. depan Mbak. Yang ada hadiahnya di depan. Iya. Monggo. Nah sekarang Sini, Kakak. satu dispenser. Satu dispenser. Wah, bisa panas dingin, anget. Ya silakan yang di bawah kursinya ada nomor Pak Haji Sakur mana tadi? Bawah kursi. Ya di bawah kursi ya. Di bawah kursi ada satu, angkat tangan. Modar gue, sing dilunggui ra ono. Nah, goleki kursi liyane. Jojo kursine wis diusungi mburi kono. Yang dapat monggo Itu langsung ibu tunjuk itu tangan. ada berapa ibu? Monggo Ada? yang- Angkat tangan. Hitungan 10 angkat tangan yang ada. Ya, ke depan coba itu. Nah, ke depan. Hah? Yang ada stempelnya. Nah, itu jebakan itu yang enggak ada stempelnya. Delok sik, Ji. Yang ada stempelnya dapat hadiah. Ada enggak? Enggak ada. Yang ada toknya ya. Aduh, bahasa Klaten tok. Ada? Ada, Ji? Sing enten cirine nggih, Mas. Ora ono ndang disuwek, ora payu. Ada Ji, ini dua ini ada di Ji. Di Sakur ada. Dua ini ada. Tiga. Ya, tiga pas tiga dispenser. Ya, yang menyerahkan Kolonel Gianto. Wahyu Perkasa itu. Kompide Batalion 3. Kompide mana Kompide? Wah, coba nyanyi Mars Kompide masih hafal nggak? Kanida pimpin. Ya, coba Kompide Batalion 3. Batalion 3 rela berkorban jiwa demi nusa bangsa dan pagi lalu Indonesia Kompi ada nggak kompi? Kompi ada nggak? Wah ternyata paling banyak kompi D. Ya diserahkan Pak Gianto. Udah? Sudah? Oke. Tinggal 2 kulkas 4 pintu. Wow. Silakan diangkat lagi kursinya, kalau perlu ya kursi kosong dibalik-balik. Iya. Kulkas 4 pintu. Mas ojo dibalik-balik itu dispenser ya, waduh. Makutah banyune niku Pak. Wong niku pun second enten banyune. Nggih anyar gris. Wah, anyar Ada. nggih, anyar nggih. Kok nek panturane pindah bathuk piye ya? Bri? Lah kok ora entuk timbal. Pak Jamal coba digeser ke tengah itunya kulkas 4 pintunya. Nah, kulkas. Ini Grand Prize ini dari Brigjen TNI Marinir Amin BC. Ya, mantan Danki E. Terima kasih Pak. Amin. Ya, beliau di Bakamla, mohon maaf tidak bisa hadir, tapi ngirim Grand Prize. Sudah ada satu? Kurang satu. Nah ini loh. Nomor 3. Yang menyerahkan nanti dan Brigif dan Danyon 3. Ada, bener sah?
Betul. Oke. 1 kulkas diserahkan dan beri gift, 1 kulkas serahkan Dandion 3. Oke. Nomor 2 Pasmar 2, nomor 3 Batalion 3. Wis pas. Ya. Diserahkan. Bang Toyib, ada Bang Toyib nggak di sini? Mbak Ju masih di sini nggak? Hah? Waduh, tak sawer kok malah pulang gitu ya. Mbak Jum sing teng kantin niku, Pak. Lah nggih 1050. 1050 Mbak Jum niku. Urung mangan Mbak Ju urap karo teh 1050. Urung mangan 1050. Nggih. 1050 Bang. Nggih. 1050. Yuk. Sudah? Sudah selesai? Wah, luar biasa. Ada lagi, Ci? Nunggu kiriman ya? Menika request lagu nopo monggo Pak Ludi, derek. Pak Ludi. Nembang nomor yuk. Pamintaku. Cocok, langsung pas. Wong kene nggone Lajengke ngoten, Pak. seniman ya. Nimasitase. Etek-etek gandrung karo Mbak Apri, rada nyedak to Mbak Apri. Nggih, cocoke kalih Mbak Mimin no. Baik. Ya aku nek karo aku kaya karo mbokne ya karo sampeyan. Ya. Dene ngrumangsani tuwa. Aturutut. Bener gak? Nggih, nggih. Iki di prahmen ki napa cocoke niki? Manut derek Anu, Pramu. Pak. Sri Tanjung. Tutuk, tutuk. Baik. Kang Mas Pates itu bakso insi. Sri Tanjung. Toprak siswa ki ngono iki. Nggih. Gitu. Ibu Aris Narsiam karo Pak Pujo Sesewoko. Oh, nek anu siswa budaya senes pujo. Kuwi Wahyu. Kusyadi. Pak Kusyadi ya, nggih Mas Kusyadi. Omong karo geget-geget. Tak sawang seliramu kok kaya sedeng. Ambune rada apek, rada prengus. Panjenengan menika mireng saking sinten Kang Mas Pates? Lah niku dalang iki aku dibisiki saka mburi. Panjenengan ampun pitados kalian gurem-gurem ceceker menika. Tok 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 tok. Ana kerise ora? Wonten langsung dijotos ngoten mawon Pak niku. Napa dibedel? Buat langsung digecek ngoten Ya ora mawon to, proses, ya Pak. proses kok. Apa gepuk pendung apa piye ngono lho? Wong ibaratnya kok malam pertama nganggo pemanasan kok. Niki Pak niki Pak. Ben tenanan kok iki. Nah. Yen sliramu ora ngaku tak pendung. Kene apa ndak ndak wae kados mekaten Kang Mas Pates. Tampan ono iki diajeng wut. Kok langsung digecek. Enggak bengoke kok siji to iki. Ya kula dikae menang membela diri Wis rumiyin. bar dipendung disaweh. Matur nuwun. Pun matur nuwun lajeng Kon aku. coba tukan pilih laris-laris. Ya Aduh, Allah. Mungkin ngene lho, acting. Aduh. Bawane mboten dilajengke. Sri Tanjung. Gento. Nek kowe suarane gento. Bawane Pak Ludimo dibacutke. Atut. Hatut Apik ya. runtut tansah rerun Wah. kengan. Mergo nganu kuwi suarane ora iso wedok ijolan mike karo gone Apri ijolan. Coba nganggo iki. Nah, soalnya ning biru ki mesti suarane dadi lanang. Lah. Iya ta. Lho ngeget lho, Pri. Pak Isa ya, Le. Gara-gara mike. Kok wedok kalau disakiti kok mesti nyentil. Nyoba-nyoba nih.
nek ora disakiti ora. Ono sing disakiti malah jenggureng wae ora nyenteni. Iki satu dadi suara wedak tak nyoba nek iki. Datan ginggang sarambon. Wah, iki gur perkara mik. Nek ngene iki tulen mrene. Tulen makcik. Piye? Kowe aja. Oh iya. Lamun ada caketing ati. Apik. Ya ganti mic. Berarti suaramu itu ora mergo karaktermu, pancen mergo mike. Iya, oke. Nganggo urin berarti lanang gitu. Yen Iya kandhani to. Berarti kan suaramu aslinya suara lanang, kan mergo mike diolah. Kan orang kan tertipu aja. Sebenarnya yang asli wanita kan dedek. Wanita Rainaga. yen cedak tansah mulat. Maknya Sida asih Pengen jok gawe-gaweke. Oh, kok digek-gekke. Iki kasing suara wedok. Pak Iken mbok nyobi. Apa cakapane bare? Iki suara lanang apa wedok iki? Wedok. Indomie. Rusak suara mik kuwi. Aku tanggo mik wis terus gerak. Pindah mimi lan mintuna. Pri nyuwun pirsa karo Pak Sigit ya, Pri. Ngapa? Aku kan ya dadi wong wedok ya ora ayu banget ning rak ya ora parah-parah banget sedengan ngono ya. Nek kok yoga semene ra ono sing jak demenan aku ki ngono ya, Pri. Apa aku disekait wong, apa wong lanang nek nyawang aku ki men ketok burem ngono ki, apa disekait karo Rani ya aku ya men aku wong-wong ki men do anu. Ya men kok ambyuk sakmene iki wegah iki Lah, iya. mergane ora kuwi. Lah ngapa? Golek nggone ra petuk. Tapi mbiyen ana yogaku sing kedanan karo Apri eneng kok yogaku. Lah kan Apri. Apri kan susuke ten geger bareng nggih susu. Kalian. Nek kula kan alamiah, lawaran kula, wong lawaran. Alah. Inner beauty kowe. Rani aja ngono, Mbak. Padha-padha le jomblo iki bersaingi sehat ora ngono kuwi. Mosok wong lanang nggak nyedak karo aku langsung klepat do gila. Ayo bareng nimas ana tapi wajib sida asih Bajutke langgame, Mbak. Aku kang setya satu yen nganti saiki ada
melampah melampah kebet tan lesu mung sak melampah yang ngeranggo rasa ya penak ya. Iya. Mama. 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 Mugian tok berkah ing riti handi kamu tansah limpah banyu Aja diplerai. Delok. Lara ati. Iya. Ongkak yo. Lagu apa mas judulnya? Loro ati 2. Kali. Wah, dah lorone ya. Loro ati nganti ping pindho iki ora linambaran rasa tabah. Wes jan. Nek ngantek ping pindho niku recovery niku lagi susah ngoten nggih. Oh, paham recovery barang. Nggih. Menika wonten awala, Mbak. Dipun waes. Saking Litkol Marpur Nawiran minta langgam ali-ali. Oh, nggih. Coba Ingkang dereng Mbak Eni Wulandari. Oh, Mbak Eni. Didekati Cakraningrat. Kowe apal kowe? Sampun derek pinten tahun kalian Cakraningrat, Mbak? Wiwit tahun 2005. Oh, berarti sampun 17 tahun. 18. 17 tahun. Ngate-ngate kene, Mbak. Monggo. Setia Mbak ya. Eni. Ireng-ireng Mbak Eni. Ireng-ireng. Aduh melu Pak Ikit ya ireng-ireng kae, Jos. Heeh. Ireng-irenge sepur gitu. Pia ini awet cantik. Hah? Nyenengke auranya itu positif terus. Positif dari ngaku. Kowe ngerti ora? Sak sindan iki sing paling ayu dhewe aku iki lho kaya Agnes Monica. Wis sombong. Oh nyatane lho. Wong bentuke kaya botol Yakult ngono kaya Agnes Monica. Nggih jenengan ki kok ya kok botol Yakult. Jenengan itu energinya positif dadi kok kanca-kanca ki memotivasi kanca-kanca yang lain ngoten lho. Meskipun senior ning paribasane ora ngidek-idek sing juniore, lek ngemong. Lho positif banget Matur aurane. nuwun lho Mbak Mimi. Mbak Eni niku awet, Mbak Eni. Niku. Awet tuwek maksud kula. Sembah nuwun. Wonten pamundutan langgam ali-ali menika. Ali-ali. Napa? Niki wau lho kesusu le jarikan jungkel. Oh, banyake. Ora masalah. Ora garuda iki. Mentok. Ning nong. Nah. Kita serasi nih Mbak Eni karo Mbak Mimin iki wis kaya wah, wajah berdua itu keibuan. Keibuan. Tenan ya. Mbak Mimin yo keibuan, Mbak Eni yo keibuan. Kula ki yo nek Mbak Eni kan pasoryane sing pancen menyenangkan. Nek kula ki rupane kula ngakone rai kula ora patek cantik. Aku rayu ngono ki. Ning wadahe bayi sing apik aku ki. Dadi iso nurunke putra-putra. Kan mbokne elek, mbokne rayu kok anake apik-apik rahime Mbak Resik. Sing dipangan yo panganan sing halal. Ngomong sak ngomong, ngucap sak ngucap yo sing becik. Dadi turune bocah yo sok ora mrosal. Lho, ngono ki kan membawa kok ana dampak. Kok iso ya? Iya toh. Pak Desukimen kok dadah bayi. Kuwi upama lahiran terus lahir ciduk. Dadi Jaran saandonge. nek mangan iki barang-barang sing kudu hake dhewe, kuwi dikeke anak turun sok banget yo darah sing mengalir kan darah-darah kotor. Jadi kandhan-kandhane luwih angel lho. Ngono kuwi. Masuk akal. Nek bayi ning jero kandungan dipangani barang kok korupsi kuwi ya dadine bocah. Nggih, getih sing mengalir kok ora getih elek to. Dadi
dikandani ya merusal. Upama bocah pinter ki upama sugih-sugih iki ra manfaat nggo banyak orang, ning mung dienggo dhewe. Iku pomo nek dadi anak-anak yang terkutuk. Terkutuk. Anak sing apa? Terkutuk. Aduh. Ini nakal. Kamu nakal deh. Kecil-kecil sampai rawi tuh. Aduh. Lani. Mbak Eni, kowe dijual jawel kuwi mono lanang lho. Lho kula pun cium-ciuman mau. Cipika-cipiki. Dan situ menikmati. Apa mboten kerasa ceringih-ceringih? Jenang kula. Jenang kula. Aku nyawang ngebayake Mbak Eni sing isor tak terus kelingan kurunganku putut kayak kerudunge kok kaya kebayak. Niki to. Nggih. Halah paling sing sawang liyane. Kurungan manuk sing ndi ya? Kaya kerodong kurungan putut. Glali aja napase ya dawa. Kok iso awet suarane ngoten niku gurahe napa Mbak Eni? Resepe napa men dicontoh Mbak Mimin niku lho. pengen ngertos gurahe. Oh jane sepele lho. Apa ya? Apa, Bu? Ora usah ngel-angel. Nggo telo pohonge lho, Mbak. Oh, telopo. Terus? Diparut terus diperes diombe banyu. Boten. Lah piye? Dilogokno. Oh ya. Iya diparut. Dioceki sik, Ding. Oceki diumbah resik terus diparut. Kayak gawean melakas to. Ora nek aku pama bacutan kan Agustus ini nggih alhamdulillah nggih full, ora sombong ora campur full ngono iki. Aku ya sesasi ra gepok singgol karo wong lanang, Pri. Resepe Lah ya niku. kudu ngono, ndak awake rusak, Mbak, suarane rusak. Mergo diobok-obok. Lah iya tadi aku ora gepok singgol karo wong lanang. Soalnya kan domoh kabeh. Oh iya. Nek gelem mungkin ya tak selake kan ya do wegah wae dadi aku. Takut. Niki sule kula. Ya iki kok cekok elemen ya, persis cekok elemen. Lah sithik ya merguru kan. Kula nyengeni niku mboten. Nggih. Dagelan kae nyuntur dagelan liyane hukume halal. Nggih. Sinden nyuntur cengkok kula ya ora apa-apa. Mboten napa-napa. Ning aja letterlek. Pripun? Jenenge plagiator menika letterlek. Ora Oh, tok ora doplek. doplek Dadi ngono. kudu ana perbedaane. Iya. Kula aja rasah ngono kuwi. Lah, Nek kudune ngoten kula piye? cocok kok cek gadis gitu. Nek penjara sampun mboten. Cari ciri khas yang Plagiator lain. niku kudu manut karo predator. Ngoten. Niru menika angsal mawon. Wong murid iki sok pinter saka gurune. Oh, Ning nek ngaten. iso ora dikembangkan, men seni menika sansaya ngrembaka. Ngaten nggih wong ayu, ora duka lho wong ayu. Mboten Mbak Yu, sembah nuwun nggih ilmune. Ana, Benjing kula cakne. ana. Aja dianggap Suara kayak sa nyendal-nyendal ning ubun-ubun ngono ya, Lek. Lha kuwi uripe kulino nyendal-nyendal. Nek aku Ndal iso kono nyendal ngerti, kene. sapa-sapa tak sendali. Sing lanange disandali abang kabeh. Kula boten mung ati tansah gondoli. Deli. Kok doli. Ngono kok ngaku Agnes Monica. Doli itu. Gondeli Nes. Kuwi selangkah lebih maju berarti gondeli. Gondeli. Lah nek belum digondeli iku digondol. Bener kurang disiki. Gondel. Gondeli. Yen dadi lara gula. Gelo. Gelo.
Lah ya lara gelo kaken lara gelo terus akhirnya diempet dadi kula. Ngoten. Yen dadi lara gelo Asadeh rinten sedih rinten dalu digarap tayub cara Lamongan. Sejak karo Lamongan. Ya. Ketokan kewala anti besok apa bakal bali yen bali bejoku nom-nomane kok ngopo ya, Le? Elek nom-nomane mbiyen. Ora kopen ireng butuk ngono kae. Suarane keapik murite ya Bri marang tak gagas. Biyen tak temu ki biyen dadi penyanyi karaoke. Oh, rumen Nek tanggapane nggawa tip dhewe terus tase iki adae Nyidam Sari Saib A ngono kae. mantan penyanyi karaoke lho. Rokan. Coba nganu Mbak digayap cara tayub Pantura Lamongan Doarjo namane ya. Nah niku ali-ali engko mudune Sri Huning. Wah karya Mbah Sukron. Nah, buka saka Bonang co ya tayub Lamongan. Ngagem ali-aliku
Iki mau cara tayub Lamongan kaya ngono kuwi kendangane ngene iki. Tayub niku kuwatah nggih. Versine kana sangat wiwit Rembang Bluro Pati beda. Tuban Jonegoro Lamongan beda. Medion Ngawi beda melih. Hah menika wonten iki. Nawala malih. Saking Bapak Triyono nyuwun lagu aja dibajing-bajingke. Banding-bandingke. Nah. Oh iya aja dibanding-bandingke. Kak aja nyuwun lagu aja dibanding-bandingke. Kagem Bapak Kolonel Giyanto sugeng midhangetaken. Wah iki. Iki goleke suarane sing medhit. Ya Stiwa ya sini ya. Ah iki. Mbak Yosi karo Mbak Apri. Saking Bapak Triyono kunjuk Pak Kolonel Giyanto. Wah iki ora ono kibote, ora masalah. Kanca-kanca cakrane ngrati dijaluki lagu apa ora tau nolak. Aku kepepete ora iso nabu gur bunang tulik ling tulik sindene kon nembang karo kondang wis dadi. Iki nadane bes. Bes. Munggahe share. Ya beser.